semangat tambah manis bunga yen kelakonnya dengan selirane ora bakal atiku kakewang lian yen si podang handut tati kepranan neremandhan tikusan saya Pika kepulo tepen kaluyuran anggele iseng tak sayang mabang mitarangganku ngiteri narak rasa esawan nanti iman yenan liya kanya ya kekencangan taringgi saka kantoman sarwi ngoceh dheweke ngalih soal ilukai tasuan bat sekiji pandang kuning agame pikir aku komik seret tirang tak semangat tambah manis ibu bunga yang kakonnya sirane harap bakal hatiku kakebang lihat yang si podang andut tadi kepranan neremandhan tikusan saya Pika kulo teben. Terima kasih Deniken. Podang kuning sing nembang kebayake ya kuning. Wah. Kuning saka Mengkuwerdi lumakuwa kanthi wening. Aja sok menga-mengu ning fokus. Ngono ha. Deniken statuse bubar jalan-jalan kembali tak delok. Jane ning Bali aku titip aku. Titip asbak sing bentuk anu lho. Nyeni niku lho Mas. Napa? Nyeni. Nyeni. Betul. Tempat buang air seni. Mbak Ikar, yuk jumeneng. Spote sing anyar ki lho. Mangga yo, Mbak Ikar jumeneng yuk. Musik Mbak Enggar ya. Nggih, wonten pamundutan apa mboten? Pun sampun telas. Sampun telas. Nggih, sing musik wae, ben nyambut gawe. Ayo Mas Unio. Ayo. Aja dibanding-bandingke ya Mas. Aja dibanding-bandingke. Ya. Pripun, Pak? Nggih, aja dibanding-bandingke. Ya. Nggih. Taren riyen nggih, Pak. Yuk, maka. Ya, Weh, Mas Tracy belangkonan to, Pak Emang? Nggih no. Weh, elak. Pengeluaran terbaru niku Mas Tres.
Garke dolan ning Solo. Jajan pancong ya mesti, ya ta? Nggih. Mas statusnya jajan pancong. Niliki anu niku lho, niliki bose. Ndak nakal engko ning kono. Sampean diajak Mas Arya tuku pancong ning ndi, Mbak? Sopo to? Ora aku ora ning Solo kok. Lho kene ning Solo tuku pancong statusnya. Ora. Oke, pancongke ning ngarep kapalan to tukune. Sing enak ki ora kono panconge. Nek sing luwih enak. Sing luwih enak nek aku karo Arya ki biasane nek tuku pancong. Nggih. Kuwi ning Guri RRI. Guri RRI. RRI Solo. Wi panconge cong tenan. Yo untuk kelakan yo. Sing langit kelap-kelap katon lir kencang risang maweh gandrung sabarang katulu wukir moyak mayik risang bali wurlu maris agandrung Gatotkaca kang prapta nuninggih Paman Janaka. Piye kabar kawusanane? Kowe ndak utus dinuta marang ing pertapan Cemara Gading saperlu ngebun-ngebun isukan Jawah. Sore ngelamar sekaring pertapan Dewi Jayeng Resmi putrane Begawan Jayeng Sabda kang tansah gumana musik ana ing telenging ati ning panangah Pandhadanjaya. Kepiye kabar kausanane kulup? Ngaturi wuninga. Paman Janaka iya piye cah bagus. Kula sampun sowan wonten ing pertapan Cemara Gading. Kepara ingkang badhe ngayonaken Endang Jayeng Resmi mboten ngemungaken kula. Lah banjur sapa wae Kang Rayantasena anglamaraken dhateng kagem putra paduka inggih menika Bambang Wisanggeni. Bapa Pandhita Durna anglamaraken kagem putra Nalendra ing Ngastina. Nuwun inggih Raden Anom Lesmana Mandra Kumara lawan Kakang ing Trajutresna Kakang Bomanara Kasura nuwun inggih Kakang Stija inggih badhe ngayonaken Endang Jayeng Resmi. Pungkasaning rembug Endang Jayeng Resmi ngadani Giri Sayembara wonten syarat kang sarta sarananipun mbok menawi badhe anggarwa Endang Jayeng Resmi. Gatotkaca kula wonten dawuh Paman mara diage syarat saranane duduhna marang pamanmu Janaka enggal tak upadine. Paman kaya piye cah bagus? Inggih enjing inggih sonten Paman Janaka kasembadan ingkang jinangka badhe njatu krama Dewi Jayeng Resmi sekaring pertapan Cemara Gading menawi saged mujuti inggih menika wujudipun cupu manik gambar bumi.
minggar mingguring ukara akarana karanan maradi siwi akarana karanan maradi siwi ing punika Kakang Banowati ingkang kepareng marak wonten ing ngarasanipun Dananjaya. Iya Janaka. Wonten wigatos menapa? Mosik to, kowe kok ana ing tengahing dalan kene. Apa wigatine kowe arep menyang ngendi, Dimas? Kakang Mbok. Kula badhe nyuwun pangestu dhateng jengandika Kakang Mbok. Lho, kok njaluk pangestu menang Banowati? Mboten gantalang dangu malih kula badhe kirim ulem teng jenengan. Lho. Ulem apa? Kula badhe jatuh krama malih. Karo sapa? Kalian putranipun Begawan Jayeng Sabda ing pertapan Cemara Gading inggih ingkang awewangi Endang Jayeng Resmi. Kepara tekaku ngadhep nganing Dimas Janaka aku mung njaluk senjata pitulungan marang jeneng sira Yayi. Babakan menapa Kakang Mbok? Dimas, aku tinangisan kelawan putraku Lesmana Mandrakumara. Njaluk rabi. Sing dirabi ya sing kok karepake ya kuwi Endang Jayeng Resmi. Ngalah ya Dimas, ngalah. Bantunen aku. Rapekno Lesmana Mandrakumara kelawan si Endang Jayeng Resmi. Bojomu ki wis akeh, bojomu ki wis pirang-pirang kowe ora usah dadak arep rabi meneh. Kowe njaluk apa tak turuti. Apa ora eling nglakon jaman kepungkur bondoku sing paling larang mbok rebut. Bondoku sing paling larang ning donya ki sing ngrenggut kowe. Sing ngepek kowe ning cagak kebak tulisan warna abang tondo isih perawan. Tulungono ya Dimas, mbok menawa kowe bisa nyembadani pamotake Lesmana Mandrakumara apa wae sing mbok jaluk bakal tak pinangkani Dimas. Lesmana Mandrakumara ingkang rabinipun kelawan Endang Jayeng Resmi kula ingkang tanggung jawab. Matur nuwun Dimas. Piye to iki piye? Jare Satria iki berbudi bawa leksana. Anak sampeyan Bambang Wisanggeni niku tesih Jaka dereng palakrama. Mbok sampeyan ki ngalah kalian Kang Putra to, Gus. Kok malah ngeboti wong liya tinimbang ngeboti anake dhewe. Kowe Semar Punakawan roh apa? Sing penting Semar Badranaya wis ngandani, sing penting aku wis nuturi. Ewadene tetep ngeyel, tetep merangkel. Ing tembe mburine yen ana apa-apa Semar ora tanggung jawab. Tak balik ning Karang Kademel tak mulih. Aku ki meng macak sewengi yo nggur metu iki tok. Tanggung dhewe perkarane.
merahina semubang iwang aruna kadinetrane nganggo rapuh sabdaning kuila ringgane goro saketer ginitunganing kunglir wuwu sing pinipanca ing madhek kayangan Eka Pratala Aradyan Antarja angadhep Bathara Eka Warna Yata larata saking godha sakura kula yen atane mutusa sang sri lho iki ndak sawang katone si Antarja ingkang prapta ana ing kayangan Eka Pratala ngadhep marang panjenenganing Sun Bathara Eka Warna. Nggih nggih Pukulun. Apa perlune He Antarja? Eyang Pukulun, kula badhe ngampil wujudipun cupu manik gambar bumi ingkang minangka paduka ingkang nyepeng kinarya serah-serahan manten, serah-serahan rabinipun Kang Rayi pun wisanggeni kalian putri saking Cemara Gading ingkang sesilih Endang Jayeng Resmi. Kowe bakal nyilih cupu manik gambar bumi lakar kados mekaten Eyang Pukulun. Ya Antarja yen kowe bakal nyilih wujude cupu manik gambar bumi bakal ingsun silihi merga apa? Dasarku nyilihi marang si Antarja amarga sejatine cupu manik gambar bumi kuwi dudu duweke sapa-sapa kejaba mung duweke simbahmu dhewe Bathara Hananta Boga. Yen putune bakal nyilih tartamtu bakal tak silihi tampanen cupu manik gambar bumi iki Antarja. Aturaken sembah nuwun Eyang Pukulun sampun minangkani pamutahipun Kang Rayi Bambang Wisanggeni. Iya padha-padha Antarja. Kalilan kula nyuwun pamit tambahing pangestu badhe ngombyongi temantenipun pun Bambang Wisanggeni kalian Endang Jayeng Resmi. Iya muga-muga kasembatan Kang Jinangka ya Antarja nggih ngestaken dawuh Eyang Pukulun. Weh, ladalah iki ndak sawang putuku bocah bagus Nalendra Traju Trisna Bama Narakasura. Lho niki Eyang Pukulun, tekamu rene ana pariga gawe apa he Bama Narakasura?
Kula badhe ngampil wujudipun cupu manik gambar bumi. Minangka syarat sarana anggen kula badhe palakrama kalian Endang Jayeng Resmi saking pertapan Cemara Gading. Weladalah kujurane. Kowe kedisikan karo Antarja. Antarja wis nyilih dhisik marang panjenengan ingsun arep kanggo syarat sarana rabine si Wisanggeni. Weladalah Antarja aja mlayu. Antarja, parat kowe. Antarja manik. Aretane satriya linuwe kang maradi mring kautaman. Kowe maling kowe. Kowe maling. Arepmu piye Kakang Buma Narakasura? Balekke wujude cupu manik gambar bumi tak jaluk. Sing dadi manten Endang lawan Endang Jayeng Resmi kudu panjenengan ingsun. Aku mbok arani maling kowe aja murang tata. Cupu manik gambar bumi iki sing sejatine sing duwe iki mbahku Bathara Antaboga. Ning dititipake kelawan eyangmu ya kuwi Bathara Ekawarna. Mbuh ora arep. Cupu manik gambar bumi tetep tak jaluk. Ndak wenehke Kakang Buma Narakasura bareng pecahing dodok. Ngecak pirang dina ladene kowe. Weladalah putuku diajar di polo gantang karo si Antarja. Aku kang dadi mbae ora mung meneng wae. Aku ora bakal negake putuku Buma Narakasura Antarja. Cupu manik gambar bumi balekno. Weladalah layak wiwit sore mripatku kaya dipulut. Putuku Antarja arep rabi diganggu Buma Narakasura. Lah kok mbae kae Ekawarna melu-melu kamangka sejatine cupu